Luput, kuak mendi? Aku arep meng sawah. Neng sawah arep ngopo? Aku arep ngadekake bendera. Wong apa bendera nang sawah? Arep upacara karo wedhus, Bud? Ora lah. Terus ngapa kak gawa bendera tekan sawah? Semarai aku pingin ngibarke bendera nang sawah. Ya wis aku melu. Aku ya melu tapi bal-balane kepriye? Bal mengko bae iki luwih penting. Bud, aku gak dadi penasaran. Penasaran ngapa? Ngapa kowe kepengen ngibarake bendera nang sawah ke? Mergo aku kelingan omongane mbahku. Mbahmu ngomong apa? Mbahku mbiyen ngomong nek wong-wong berjuang men Indonesia merdeka. Terus apa hubungannya karo sawah? Ya ana hubungane, sawah iku sumber pangan. Wong tani saben dina kerja keras men wong-wong iso padha mangan. Oh alah, berarti petani iso disebut sebagai pahlawan. Yo, ya ora kabeh pahlawan iku nyegel bedil. Bud, menurutmu merdeka itu apa? Merdeka kuwi awak dhewe bisa sekolah, Iso dolan. Iso ngguyu bareng kanca. Iso mangan enak. ning ora kuwi tok. Merdeka kuwi kudu disyukuri, carane kudu dadi bocah sing apik. Contone Ora nakal, rajin sekolah, ngajeni wong tuwa, ngajeni guru. Kudu rukun karo kanca. Nah kuwi. Kowe ngerti ora? Apa Para pahlawan biyen ora mikirke awake dhewe. maksudmu? Kudu berjuang senajan orang ngerti urip tekan kapan. Gua sing dipikir kudu awake dhewe, tapi anak putu sakwise dheweke. Berarti saiki awak dhewe kudu neruske perjuangane. Yo, Kepiye kan saiki awake dhewe isih bocah. yang nganggo cara awake dhewe. sinau sing sregep ah. Oh, Ya wis, ayo ngadekaken benderane. ya iki benderane. Ayo cekeli sing seret. Sing kuat yo, jangan diabruk. Nek ambruk benderane malah nyungsep. Siap. Siap. Siji, Loro, telu. Saiki aku ngerti. merdeka kuwi dudu mung bebas dolan. Ning uga bisa ngisi kamardikaan. Anti sinau. Nganti gotong royong-royong. Paling penting aja nganti awak dhewe lali karo perjuangane para pahlawan. Ayo saiki bareng-bareng Dirgahayu Republik Indonesia. Merdeka, merdeka, merdeka.